Kondo kuwi nek kok sio-sio ning ati iki lara. Aja pisan-pisan kok gawe gelo. Apa maneh kok gawe kuciwa nek ratimu mbok dititipne balai desa. Dadi tangan kaki tuwa. Paham mboten? Paham. Kulo kok tanggapan larang. Yo barang. Kulo bono larang iki jenenge. Be. Ego. Aku tak bilang. Jangan ane bayarannya akeh. Melek suwengi lho, Be. Baru rasaku yo duit turu wong iki. Iki yo melek. Antara duit saka Pak Lurah diparingi Mas Kakot terus diparingi aku. Ibaratnya Mas Kakot iki maklar mobil. Ora duit, wah bayarnya tak pinjol karo panitia. Dalam aku ngawur dene rene yo duit kok. Model piye? Ora ngarah goyah imane. Sarjana apa? Sarjana seni. Ah, bojoku yo kecil. Bojoku niku arek titele SPD MMD, Pak. Sarjana pendidikan. Sing ngomong sapa? Lah apa SPD? SPD MMD niku sekolah pedofil mergo meteng dhisik. Mas Gandul. Ya, selamat yo. Yo. Ara, nyambut gawe. Ora nutup gak yo. Suwe ra ketemu, suwe ra petuk ya mosok gawe-gawe iki adi TV. Rumangsane kaya toko dolanan. Kok dia nyambut gawe ning ini. Apa lali kok bejene kanca ya ono ya ini kok seneni gawe pikirannya tamu ten matake buri Mas Kanggo. Oke, Mas Gandul. Kowe ning gawe iki lak pisan ya. Kowe malah tandangane gengko ning kene kowe. Orang nyetrake karo dagelan kowe. Bojo ngono lho Mas. Bar kok piye TB iki pasanganku. Ya dulurku.
ngenyek TV padha karo ngenyek aku. Sampeyan ndereke Pak Kangkul. Malah pirang-pirangke. Roti wae. Enek paribasan lemben-lemben roti-roti lho, Mas. Biyen saiki. Lho rungokno kuwi. Lho, aja ngece kowe. Tinggine mungkin ambek. Gematine ra kaya biyen. Tenonge dilumane. Ngomongnya dinami. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Ngece malah gremeng karo kancane. Sriune mesti kok tuben. Lek ora penting rasa dianan. Sarep tambah oso. Dadi wong urip ojo ngeglo. Warok brojo mesti. Arak sogok, arak krik. Senengane kok ngono kuwi. Warok bojo mesti kok ndur bali. Nanti yo kuwi kok iso. Yo kamu ten lho nggih. Mancange. Nggih, pripun Mas Gandul? Kahanan meriah kaya ngene. Luar biasa Mas. Ngendi sing luar biasa? Dalu niki prajekan luar biasa istimewa. Heeh. Kula niku umur nek kalih teng mriki. Kowe kuwi Pertama di Balai Desa tahun 2018 dalange Ki Sigit Arianto ingkang dados lurah tasih damantan dereng Pak Timbul. Oh iya. Sepak Slamet. Pak Slamet mami kula apal teng daerah mriki. Heeh. Prajekan itu desa yang itu kecamatan Sukorejo terdiri dari 6 dusun, 13 RW, RT-nya 45, jumlah penduduknya 6.143, rondone 724. Termasuk bukan wong istri kuwi rondo. Apa ngoten mriki? Kaya tuku pegawai sensus penduduk. Ngono ki yo ngono, tapi nek jenenge rondo ki mbok aja disia-sia to, Bik. Banyak TKW ning kene. Nyon kamu ten malah nyangkut kali beliaunya Bu Misteri pemudene awak dhewe. Rondo kuwi nek kok sia-sia ning ati ki lara. Aja pisan-pisan kok gawe gelok. Apa maneh kok gawe kuciwa nek atimu mbok dititipne balai desa. Dewi pangan kami tuwa. Kami kuwi sapa? Kami tuwa wasi. Oh ya, Tuhan panitia lho kuwi. Senior. Senior. kok apa kabeh lho mangsaku. Saking kulo ini nanggal pun 2 kali tapi hebat Pak. Hebatnya apa? Tahun 2018 belum ada nih alun-alun Sumringah. Belum ada. Belum ada, tapi semenjak dipimpin Bapak Timbul periode kedua Prajekan satu-satunya desa yang mempunyai alun-alun se-Kabupaten Ponorogo. Orangnya pasukan. Mereka bawa contohan saya semua. Napa maneh nyuwun pangapunten. Iki acara sedekah bumi. Omonganmu ya kudu hati-hati. Iki budaya lho. Kowe ning panggungé kalian Pak Kangkol, Duwijo Kangkol. Ya, Bu. Iki dalang kondang, gak dalang sing wis milenial, sing hebat, wis terkenal. Kowe kudu omong sak omong iki sing apik. Apa meneh arep ngadepi 2 Mei Hari Pendidikan. Seni budaya iki kudu ditanyaake ngoten lho. Oh betul. Ya apa? Yang saya kowe kok bandingkan karo Mas Kangkol karo Puki. Iki seni budaya di sawang iki ketok manis ajine diri saka lati ajine raga kok busana. Di sawang ketok pantes Pak Kangkol coba sawangan nganggo busana ireng, ketok guagah. Lah sampean wis ora wedakan kulitane ireng kok klambi coklat malah kaya tapi bodhowoso. Ngene lho tak muni. Justru iki kuri-kuri kabudayaan iki to Pak. Iya. Gelar pagelaran wayang kulit ning Desa Prajekan dalam rangka bersih Bersih desa. sakmene biyane wong sing ora budaya sapa? Lho kok sampean iki kok penganggone kok sing pantes kaya aku gedhe dhuwur lho. Matamu tatar iki potok. Potonganmu sak botol ya aku lho gedhe dhuwur. Kae kok tak ngesum sing ngono. Yang sewu, wong sakmene dalam rangka melestarikan budaya. Sing ora budaya ku wong siji. Kok iso Dalange yo Mas Ranko. Sik. Kok bisa kowe malah ini urusane dawon. harga diri lho, harga diri. Riko, Kok bisa aku orang budaya? jenengan manusia apa? Ya nesu to. Mergo kabeh iki pimpinane ning dalang kok. Ya sewu budaya iki kan awake dhewe wong kari diplak apa dawuh para pini sepuh. Terus mboten? Ya benar. Paling gak ngetokne dawuh para pini sepuh. Ya. Ana yen wong tuwa iki tau ngomong. Sane patlik aja mangan ngarep lawang mudhano lak rezeki. Betul? Bener. Nek mangan
piringa jadi songgo mundak dadi songgo-songgonane wong akeh, wong tuwa. Kowe nek lungguh aja ning dhuwure bantal. Iya. Ndak kudunen. Bener ngene sing lungguh ning dhuwur bantal sapa? Aku ora. Sampe lungguh ning dhuwure apa? Dhuwur bantal. Lah, iki dene mindare gawe para penyusup ora? Yo nek miturut kuwi yo salah. Orang joyo sampean. Ning aku ora dilungguhi bantal, ora nglungguhi bantal. Aku iso ngeblak. Yo diganti bantal, bantalnya diganti. Ganti apa? Kompor. Presiden ku apa perkara nglungguhi bantal wis ning gak tata-krama udo negara ngono. Nggih, ini wis sanimpan tinggalane leluhur mulane kudu diuri-uri padha ngene kaki bersih desa niki. Ah ya. paling ora iki dongakne lagi ngoten. Oh iya no. Miras pantes gladi wano kalian warga masyarakat wonten ing Brajekan. dalem gandul saking Blora niki kula dongake kagem warga Brajekan yang dongane senine kagem pantun nggih Pak nggih. Nggih. Kersane saya pantes. Kasos iki lho, iki contoh iki lho. Gitu. Enek ketang wadahi tampah. Ah. Wong sak Brajekan muga-muga kebak berkah barokah Allahumma. Amin. Brajekan. Brajekan. Ayo. Enek ketang kabeh siji. Apa? Wong sak Brajekan muga-muga kathah rezeki. Amin. Ana ketang rupane coklat. Apa kuwi Mas? Wong sak Brajekan kabeh padha sehat. Amin. Ngono Tuh, kuwi. kok Sampeyan apa sakit? Sampeyan apa sakit? Contoh Mas. bisa no. Napa? Yang swalayan manggone ning Jawa Timur. Artine Piyayi Brajekan muga-muga panjang umur. Ya tetep bisa wong budaya kok wong budaya. Ngono. lengkapan tapi iso. Kok nyepele? Tuku kapsul. Ora ora ngomong kapsul. Saya tahu tak mikir. Tuku kapsul. Tak tukang genteng. Apa kuwi? Tak tinggul kula rokoke dhewe. Ini kok sponsor wis enteng rokok iki. Sanae tekomu kari. Boten kula niki kula salane kedua kula iku nyemoni pengen beneran jenengan. Kok iso aku salah nggon endi? Donga gawe Pantun. patune jenengan apa? Ning swalayan manggone Jawa Timur. Artine Piyayi Brajekan muga-muga tetep panjang umur. kowe dongane gawe patun Patun. piye? Tuku ketang gak bil siji, wong sak Brajekan kathah rezeki. Nyuwun sewu, donga gawe patun ngaten iki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sapa? Dalam mangko. Sing ngono sampean ora tau mondok, ora tau ngaji. Sing iki urusane agama lho wong mondok. Oke, kula bisa memastikan. Agama ora kok dolanan. Boten. Hubungannya apa? Ora jenengan sedaya dolanan agama. Cek. Ya, iso Donga gawe palihan. ana kok kiai alim ulama ning santri dawuh, "Lek kowe sebenarnya donga gawe pantun." Eneng ora? Eneng ora kok kamu ini? Yo ora enak nek. Lah, ora enek ya wis. Jenengan nek donga gawe pantun malah mulai kata-kata bingung. Sik tak bil. Kakek sama yang ngono iki lho. Dan donga kok gawe pantun, belajar iki donga gawe pantun. Imam ning masjid kok ora bingung ya? Kok iso? Pas saya surat Allahu Akbar, budal sekolah mangan es krim, Bismillahirrahmanirrahim. Nandani tengah alas, doa ubi biro bilas. Ini surat dari jam piro. Pikir. Lah sing prayoga iki dongane sing piye? Dongo niku sing Bromo Suto, kabeh penonton ngerti, pamirsa ngerti, mulai tak ora bingung. Oh, ngono. Paham mboten? Paham. Kulo kok tanggapan larang. Lho. Kulo iki akhirnya kurang aku iki. Iki wajar iki. Sering kira nek dituku nggo dhuwit, paling masa dijaluk diweke nek dituku kilaran. Iki niat iki nguri-nguri budaya lek ngono to. Aja aku ben ono lho. Dijaluk diwehke apa kakek 10 juta nolak. Iki yo kok aja kaya ngono lho, Ben. Yo wis tak dongane kanggo bloko wae. Nah, Muga-muga wong Brajekan sehat seger warasan, lurah sandang pangan. Muga-muga alun-alun sing dibangun iki berkah barokahi, bisa gawe kemajuan kesuksesannya warga Brajekan sedayanipun khususnya untuk para pemuda semuanya tambah maju dan tambah sukses. Allahumma amin. Lurahe mawon asmanipun Timbul. Pak Timbul SAP Sarjana sarjana akad
Pemerintahan. Timbul itu kan bahasa Jawa. Cara Indonesianya kan terbit. Bener. Perjikan terbit seorang pemimpin kan wis Pak Timbul. Mulane kok jenenge wong tua Pak Timbul itu to Mas. Iya wis nek perkara jeneng. Duwijo Kako. Kuwi jeneng Jawa. Putrane Bapak Ki Supran Suwanda. Iki yang nyusul Mas. Iki kok boten nyek jenengan boten. Lah kenapa? Jawa kuwi justru nama sing aneh iki biasane hebat. Iya. Kaya Pak Timbul ora apa-apa. Timbul kok akhirnya jenenge Timbul, karirnya Timbul. Iya. Terus jeneng Jawa kuwi nek gawe kewan mesti sukses. Contoh Percil, Deni Percil, Lucy Brahma, Lucy Brahma, Presiden Ponorogo, Iya. Trio Macan. Iya. Sukses loh. Dengan Dwijo Kanto orang kewane elek Pak. Ora iso ngedit ya. Jenengan nek nyentuh dan klot kayak tambahan Apa apa kira-kira? Ki Kanto tekek kita. Jadi pasien ini jalannya sapa? Kanto tekek. Apa ya Pak Pak? Terus dhewe lho iki. Ya ya. Nampun maneso jeneng agama mawon Pak jeneng agama. Ah. Jeneng Islam. Muhammad, mereka kan pun haji ya, bapaknya gitu. Di Surosodo pun haji. Jeneng Arab ya api loh, Bi. Oh, nek arep kalah karo jenenge anakku. Lho, anakku ya kok jeneng Arab. Anak kula lahir pas bulan Ramadan wingi, Pak. Wah. Metu lanang tak jeneng Islam. Lho. Sapa, Bi? Muhammad Takjil Saur Imsakia. Muhammad Takjil Saur Imsakia. Terwakane. Mokel. Ora nyambung. Ora sendiri kayak ini. Mokel. Omongan kok ora nek isine blas, tapi mereka harus ada isi dan misinya lagi. Wah. Awake dhewe kan nutuk pangarso Beliaunya gitu mereka Pak Timbul. Betul. Apa maneh barengi sesuk itu hari pendidikan. Betul. Kados beliaunya Pak Timbul, kenapa kok dititik neh? Karena dia ngugemi karo paugerane Ki Hajar Dewantara. Apa kuwi? Nek pembunge Ki Hajar Dewantara ana telu lho. Apa? Ing Ngarsa Sungkulada, ing Madya Mangunkarsa tuturi Handayani. Jenenge gak bisa kuwi. Ya jadi. Kowe tau sekolah ora? Iki sesuk hari pendidikan paling ora nek kowe ngerti iso nyiraoni anakmu ben. Kuwi enarso apa? Sungkulada, ing Madya Mangunkarsa tuturi Handayani lho sih. Ciptane kuwi diajar Dewantara. Rungokno tembunge saking dalang Kanto Tegek. Boten kula iki sing wis diajar Dewantara niku sinten? Bapak Pendidikan Indonesia. Kok enarso artine? Ing Ngarsa Sungkulada, ing Madya Mangunkarsa tuturi Handayani. Artine napa niku? Ing Ngarsa Sungkulada tegese ning arep iki kudu iso dadi contoh. Terus sing nomor kalih Ing Madya Mangunkarsa. artine Ya ning tengah-tengah kudu iso Memberikan kenyamanan. semangat. terus yang terakhir Tuturi Handayani bahkan harus memberikan dorongan dukungan. Kayak biarnya penjelasannya Pak Timbul selalu mendukung geraknya visinya pemuda. dadi kuwi wis kuncine kanggo pemimpin. Pemimpin. Terus saya niki kula bantah. Ya jono lho Bis. Sing nyiptakno diajar Dewantara Bapak Pendidikan Indonesia. kata-kata ini berlaku di zaman biyen. Ning saiki jenengan eling iki 2026. Subuh. Kata-kata itu pun boten berlaku. Ing Ngarsa Sungkulada ing Madya Mangunkarsa Tuturi tuturi Handayani. 2007 pun boten kanggo. Nek kowe muni ora nganggo sing piye? Sing kanggo saniki ing Ngarsa Numpuk Bondo, ing Madya Mangan Kanca, tuturi golek rai. Ya apa boten Pak? Iki paham masyarakat iki. Sing kowe iso bilang kudu iso gulung lho. Nggih. Sing Ngarsa? Bisa buka pun bisa tutup. Betul. Ing Ngarsa Numpuk Bondo jenengan percaya boten? Ya ora. Ora percaya. Ora percaya. Pagelaran iki jenenge napa? Pagelaran wayang kulit. Wayang kulit sing dadi pimpinane sapa? Dalang. Membawa anak buah apa mawon? Ya yoga sinden tukang son. Komplit iki. Ah, Sing dadi pimpinane nanem Dwi Sokangko. dalang. Dalang. Sing bayarannya akeh dhewe sapa? Ya dalang. Numpuk Bondo ora nang iki jenenge. B. Endo. Kamu tuh Pak bilang Pak. Jangan aneh bayarannya akeh. Melek suwengi lho, Bi. Baru mas aku yo duwe turu wong iki. Iki yo melek. Dalang iki rekoso, Bro. Perkosane apa sampeyan teko kene yo gak usah debok. Sampeyan teko kene numpak mobil plak ning transit diparingi maaf darat tujuan munggah kampung terus dok 80 juta yo ora.
Jadi kemulung ya. Jadi yang mulak bayarannya kayak siapa? Kayak apa kok? Numpuk goblok. Sikile kan udah pola, sikile orang mutangnya. Yang kita Depok apa masamu sikile ora pola. Dua sungi. Lah kok si desa ini bisu kabeh. Ini bapak terus mati bahasa. Aku berpikir anak menerima lagi. Saya dulu. Apa? Iki dino sampean, wah iki repot iki. Apa? Pak Kangko iki wis belani aku. Iki dino grupe kudu aku. Lah kok iso malah koyo ngono sampean. Lah apa? Bayar aku ki melok Pak Kangko lho. Kok nek nganti delok atine Pak Kangko wis iso ora dibayari piye? Sorry sebenarnya aku ora Mas Karko, aku ora timbul. Mas Karko itu perantara duit saka Pak Lurah diparingi Mas Karko terus diparingi aku. Ibaratnya Mas Karko iki maklar mobil. Ora duit, wah bayarnya tak timbul karo panitia. Dalam aku ngawur dene rene yo duit kok. Dalam iso blate iki lho. Kok saya melok ngelamun Ya. Dadi ning ngarep kuwi numpuk bondo. Lepas saka pagelaran wayang kulit. Mergo kowe karo aku sebagai bintang tamu lan bedane kalian Mbak Kairo. Kowe karo aku pemimpinnya sapa? Aku Nah, berarti seluruh bondo kowe. ora iso. Ora iso. Ora iso nyatane bayarannya akeh kowe terus kok. Mergo kowe ora pasangan tetap. Aku sing adang. Maka aku sing asli ya bidal dino iki. Terus apa? Nek kene kalah Pak. Ya. Kok tadi Joyo Banjel ini untuk protes. Oh, percaya nggih. Ya wis aku nek iki bab iki kan. Iki sing nang Madyo. Sing maju mangan kanca niki bayar, Pak. Bayar. Hati-hati nek ana wong hati-hati karo sampean. Hah? Sampeyan kudu mencermati aja gampang percaya. Oh iya. Mergo unsurnya dua, pengen nipu sampean, kedua pengen rusak rumah tangganya sampean. Kayak hati karo sampean, sempurna nih seneng karo bojone sampean. Mulane kok kebuk ketembangan bojomu tak sipiye, niku bayar. Hati. Omonganmu iki kena diguguk ora lho. Dupak Budwi mboten nderek terus mau elek-elek. Lho, Budwi iki sarjana S1 lho. Masuk digodho model piye? Ora ngarah goyak imane. Sarjana apa? Sarjana seni. Ah, bojoku ya kecil. Bojoku niku elek ditele SPD MMD, Pak. Sarjana pendidikan. Sing ngomong sapa? Lah apa SPD? SPD MMD niku sekolah pedofil mergo meteng dhisik. Jadi aku pas yang romulan itu betul masuk ke kelas. Bisa kurali. Omonganmu malah koyo melot to. Lah sing terakhir kok iso mau bantah? Nah ini kuri golek rai. Ini sering muncul saat pilihan lurah, pilihan bupati, pilihan gubernur, presiden. Adol suara umumnya jenengan calon. Pak yo Pak wong ku Pak, wong 100 wis sampe cekel rek. Ketan mesti milih sampean. Ya. Kok nek, kenapa kok nek? Pak iki lho Pak, wong